Halo Mbak Al. Aja mereng-mereng ngetan toh nek mlaku ki. Enggak, nggih. Ayo, pokoknya mereng kuwi, benak nih. Kepala nendonga, ayo, ndak sik. Pokoknya mereng, ayo, dibenak nih pokoknya. Ayo. Pokoknya mereng kuwi dibenakne. Ayo, mereng kuwi. Ayo sikile mereng kuwi, ayo. Bokonge mereng bos. Ayo wat kidul, ayo dibiasane. Wekmu, sapimu. Bomong wingi yo ngono bungok kok. Itu ben awakmu ganteng nek potong ngono. Biasane kaya anu. Uwek-uwek ngono.